Ya pun. Ya dulurku anak wadon. Ayo badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak tasik dhewean opo ora wedi timbang anggur kula gelem kancani tenanen yo badhe pindhakan ampun kula mas sampeyan ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan donga blanja maring pasar Panican prawan randa pastine dadi konetan tenanen yo serangan turun kira sejati saking dosa bencana kan dibutuhku dengan bapak Jolo yuk ndak pundi badhe tindak pundi tidak pasar mas saking aren tindak wae ora numpak tasik dhewean opo ora wedi timbang anggur kula kancani kersa yo kata rada kapotan nyepurut engkel-engkel greng sami tekan omah kula opahi awan rondo kanggo ora pati penting semarang mas tuku gelong nganti kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja maring pasar Pahing prawan rondo kanggo ora pati penting kenyang malah dadi mari ngene iki kok kepriwe manyang dombe pri
Warep. Oh, Jarun angger do meneng priya kowe ngomong